Kita kuwi. Sing ndi teko? Ayo jajas kau dhuwur diwaca. Kenyang. Heeh. Adung. Terus isore kenyang apa? Ora iso. Gendang ta? Jangan iki. Gendang. Lah sing sore nganu ora ketok. Iki angan iki kan sing gambare. Kacang kan. Iki kacang iki sing kecil kuwi. Susu coklat. Sing sore apa? Gambar telu ora ketok lho. Sudi coklat. Ora iso ta? Ora ketok kae gambar telu tuh. Jan serial. Ora ketok. Iki mana tulisane Dek ra cetok. Iki sing cetok iki lho. Ora cetok. Superstar. Ngisor iki. Ah, blas ra ketok. Mundure ora ketok blas iki. Kusik iki gak masa iki. Ya iki cedak. Ora ketok. Ini gas dia. Sing iki ra ketok sih. Ora ketok. Ah, wis